Rabbi uluni bidarini Qala haddatsana Muhammad bin Al-Fadl haddatsana Muhammad bin Ja'far haddatsana Ibrahim bin Yusuf haddatsana haddatsana Sufyan an Ibrahim an Muhammad bin Maisarah qala dawuh sanu Muhammad bin Maisarah balagha maka na'i isu Opo annaman suri wong wasa'a kang dimbarake sapa man ala iyalihi ing atase pira-pira brayate man yauma asyura ing dalam dina asyura wasa'a monggo dimbarake sapa Gusti Allah alaihi atase wong ing atase man saira sanating dalam sekabehane taun. Kala dawuh sapa Sufyan jarrabahu usmuji sapa ingsun ing tawassul ala iyal fa wajadna mongkon ingsun kadang fa wajadna mongkon ingsun ing saira sana kadalika halim mongkon kaya mongkon den jimbarake al-Faqih dawuh haddatsana Muhammad bin Fadl haddatsana Sa'id panjenengane Muhammad bin Maisarah dawuh aku krungu cerita yen sapa wong kang gawe kejembaran marang keluargane ana dina Asyura Allah paring kejembaran marang iku ana sekadi mangsa setahun. Jadi barokah wong sing ana kejembaran tumrap keluargane famili nek ngene Asyura niku Allah paring kejembaran marang iku ing sekabehane mangsa setahun. Lah Sufyan iku wis ingsun jajal wis padhawu iku wis ingsun jajal kenyataane bener. Wa rawa riwayatake sapa Sa'id bin Jubair bin Abbas Sa'id bin Abbas radhiyallahu anhuma qala dawuh sapa Ibnu Abbas qadima rawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ing dalam Madinah bahwa jada mongkon linemu sapa Nabi al-Yahuda ing wong Yahudi asumuna ali padha poso sapa wong Yahudi yaum Asyura ing dalam dina Asyura fasala mongko nulindamu nakoni sapa Nabi hum ing Yahudi andalika saking mongkon-mongkon poso yaum Asyura pokoknya mongko mangsuli sapa Yahudi inna hadal yauma stune iki dina al-har wa iku nglairake sapa Allah Gusti Allah fihi dalam hadal yaum Musa ing Nabi Musa wa bani Israil lan bani Israil lan kaum Firaun ing atase kaum Firaun fanahnu monggo utawi kita nasumu iku masane kita ing dalam hadal yaum tadiman krono ngugungake lagu marang hadal yaum Faqala muqaddamu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi nahnu tawi kita aulai kuli utawa Musa kelan Nabi Musa mingkum katimbang sira kabeh famaro nguli perintah sapa Nabi bisa wihi kelawan poso hadal yaum berarti dina Asyura. Sa'id bin Jabir cerita Sa'id bin Abbas radhiyallahu anhu panjenengane dawuh Kanjeng Nabi Muhammad iku rawuh ing Madinah nuli pirsa wong Yahudi padha poso dina Asyura nuli ndang ngopo sebab padha poso tanggal 10 Syawal apa dina padha poso wong-wong Yahudi ditakoni dina padha poso apa sebab kada puasa wong Yahudi mangsuli dina Asyura iki dinane Allah paring kamenangan marang Nabi Musa
lan wong Bani Israil ngalahake kaum Firaun. Wingi lawe cetha iki Nabi Musa niku lair Asyura. Jadi kita kabeh padha poso karena ngegungake marang Allah. Rasa syukur sehingga ketakziman akhirnya tiga praktek ngoten ini uripi. Angger saben Asyura dopo poso. Napa niate takziman. Ngegungake dhateng rahmate Gusti Allah. Rahmat rupa napa? Rupa lahire Nabi Musa, rupa menangi kaum Bani Israil ngalahno tentarane Firaun. Jadi kita kabeh padha poso karena ngegungake marang Allah. Niku jawabane wong Yahudi. Kanjeng Nabi akhire dawuh, kita kabeh utawa mulyake Musa katimbang sira kabeh. Ini perintah masani dina Asyura. Kala dawuh sapa Al-Faqih radhiyallahu anhu, qad ikhtalafu teman-teman padha persolayaan sapa ulama fi tafsir hadzal yaum ing dalam tafsir lafal hadzal yaum. Kala dawuh sapa badung sabda sakuni ulama, lama sumiyan mesti dinarani Asyura ing hadzal yaum. Lama sumiyan mesti dinarani hadzal yaum Asyura ing aran Asyura ya nahu. Kronos dunia al-yaum iku 10 dina minal Muharram saking bulan Muharram. Para ulama miturut ngendikane musannaf nggih. Para ulama itu berbeda pendapat mengenai tanggapannya mengenai pengertian kenggene dawuh hadzal yaum teng hadis injil kala. Lah sampeyan ulama sebagian ulama ngarani hadzal yaum diarani Asyura krana iku merupakan dina sing kaping 10 komponen dina Muharram. Iku menurut Ba'dul ulama. Sampeyan meleh kondo yang lain juga bilang waqala dawuh Ba'dul sebagian ulama lian Allah Ta'ala karusir ta'ala krona mulia sapa Allah fihi dan badal yaum asyra ing 10 minal anbiya saking para nabi. Biasa kalau materi kelawan 10 kira-kira kemuliaan taban nampo tobat apa ala agama ngatasi Nabi Adam yaum Asyura dan dina Asyura walau fa'alan luhur ke sapa Allah utawa bisa Nabi Idris makanan ing panggonan alian kang luhur iku swarga fi yaum Asyura ing dalem dina Asyura wastawan lan mapak safinatu nuhi apa praune Nabi Nuh alal judi ngatasi gunung judi yaum Asyura dalam dina Asyura wa uli dalan lairake sapa Ibrahim Nabi Ibrahim alaihi salam yaum Asyura dalam dina Asyura wa taqala lan dadiake sapa Allah ing Nabi Ibrahim khalil ingkang dadi kekasih wa jauhan nyelametake sapa Allah minan nari saking wa nyelametake sapa Allah ing Nabi Ibrahim minan nari saking geni. Kadane kaya ngono keterangan yaumi Asyura wa ta'ala terima tobat sapa Allah wa wala dalu dengan Nabi Daud yaum Asyura dan dina Asyura wa wala ngangkat sapa Allah wa Isa Nabi Isa yaum Asyura dalam dina Asyura wa anjallahu lan nyelametake sapa Musa Nabi Musa minal bahari saking segara wa ngirmake sapa Allah Firaun ing raja Firaun yaum Asyura dalam dina Asyura wa rojan ngetake sapa Allah utawa Musa ing Nabi Yunus kaya ote saking iwak yaum Asyura ing dalem
dina Asyura. Wa rodalan balekake sapa Allah mulka Sulaiman ing kratone Nabi Sulaiman yaum Asyura ing dina Asyura. Wa ulidalaten lairake sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum Asyura ing dalem dina Asyura. Nek mau sawene ulama kondo ada yaum tengene hadis kalau wau dimaknani Asyura krana merupakan dina kang kaping 10 saking bulan Muharram. Tapi miturut sawene ulama beda melih pendapate. Pripun pendapate ulama sanese? Krana Allah Ta'ala mulyake ana ing iki dina, iki 10 nabi kanthi 10 kemuliaan. Tenggene dina Asyura niku Gusti Allah mulyake 10 nabi kanthi 10 kemuliaan. Iku miturut sawene ulama. Apa kabeh iku nabi sapa kabeh iku peristiwane kepiye? Allah Ta'ala nrimo tobaté Nabi Adam ana ing dina Asyura siji. Allah Ta'ala ngluhurake Nabi Idris ana ing panggonan kang luhur ana ing dina Asyura loro. Diluhurke teng swarga. Jadi sing pun karuan dari makhluk Gusti Allah kekasih Gusti Allah sing wis karuan nek swarga iku Nabi Idris. Karena teng swarga ada hukum yang ono pengikate. Wong pun harus kadung mlebu swarga ya ora iso metu ya yen swarga terus. Lah kok aneh men. Wong barang sing luwih enak panggonane kok malah luwih buat sing ora kepenak. Lho ngoten niku lho kenyataane. Wong ku nalika abu-abu dengan status sosial. Dengan dali iso nggon-nggoni panggonane ruh, iso manjing alam malakut. Sehingga wong ngaku nek iku turase Nabi Idris, titise Nabi Idris. Sampeyan tau kowe? Tau krungu ning mudeng ora sampeyan? Kan aneh Nabi Idris ku tengene swarga. Swarga iku nggon sing paling nikmat. Toh ana undang-undang wong nek wis nang swarga ya swarga. Jadi bakale Nabi Idris ya ora ana kisah-kisahan. Isra ya swarga. Nomor 3 Nabi Ibrahim. Jelas. Praune Nabi Nuh lagu ana ing gunung Judi ana ing dina Asyura. 3 berlabuh. Lah kon kok berlabuh ya berlayar mengarungi banjir bandang. Nabi Ibrahim dilairake ana ing dina Asyura. Bapak 5 Allah ndadekake Ibrahim dadi kekasih ana ing dina Asyura. Allah nyelamatake Ibrahim dari geni ana ing dina Asyura. Allah nrimo tobaté Nabi Daud ana ing dina Asyura. Allah ngangkat Nabi Isa ana ing langit ana ing dina Asyura. Mane padha-padha diangkat diunggahke metu saking bumi, saking donya. Nek Nabi Idris niku teng swarga, ning nek Nabi Isa teng langit. Langit sampun sing di sing nomor pira to? Mau saya bro jadi sahir sampean nang mriku men roh. Langit sapiro. Krana napa Nabi Isa niku bakale
duwe tugas rampungi tugas sing belum diselesaikan. Robot nopo tugase nyempurnakno dajjal. Dajjal itu matine ora ana satriya sing iso kejaba Nabi Isa. Mulai Imam Mahdi boten saged pakate beda, kelase beda. Dan niku mangke Nabi Isa yo kaji barang yo tawaf nggih nganggo syariate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala nyelametake Nabi Musa saking segara lan nyeremake Fir'aun ana ing dina Asyura. Nabi Yunus diwetokake saking wetenge iwak ana ing dina Asyura. Mulane aneh. Nalika wong biyen cerita, yai kuna cerita Nabi Yunus iku nalika akhire ngerti nggih ceritane iki. Jadi wong biyen iku nalika napa iki? Nalika minggat. Nggih. Jadi bangsa khasiat niku jek kentel jaman sewau. Sehingga nalika ana wong minggat ngoten niku kapal iku miring nek numpak kapal. Nek wong sakniki kan mboten. Nek jaman biyen kan akhirnya kan penumpang dicurigai sapa sing minggat iki. Wong nek kapal yo ngerti tentang kemuliaan Nabi Yunus. Ngerti. Akhirnya pamit dulu tipe Nabi Yunus dulu jebule kowe wis terpaksa kowe kudu tak buat timbangane wong sak kapal mati kabeh. Eden. Akhirnya Nabi Yunus dibuat tenggine tenggine segara sing nampani nek cara wong kiai biyen ya iso iwak nus ku semur gedhe nggih kok iso menampung kan lucu kan iki kok gaya kula lho menawa iwak isu nggih tapi nek kiai biyen ceritane iwak nus gamane menawa Pak Yunus itu gawe iwak nus nggih tapi kok menawa dadi utate matuk urung karuan masalah iki upamane tak arani iwak ijo yo urung karuan utawa iwak paus yo karuan bener utawa diwarani iwak ijo yo mungkin wae iwak apa iwak nus iso wae bener kalau nus iki wedi bangsane apa nih kok gurita sing kali sawai Gusti Allah. Tapi ini tuh datang gini wetenge iwak, wiridane ora lepas kok la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Semenuga Nabi Sulaiman dibalake marang Sulaiman ing dina Asyura. Nabi Muhammad dilairake uga ing dina Asyura. Kala dawuh baduhum sabani ulama inna masumya pamestine den arane apa dina Asyura ing Asyura annahu kronos dune yaum Asyura asli karomatin iku kaping 10 pira-pira penghormatan akramakan mulyake sapa Allah Gusti Allah biha kawan asli karomatin dalil umat iki umat awalu utawi kawitane asyur karomatin syahrul Rajab iku Rajab wawa utawi bulan Rajab syahrullah iku bulan Gusti Allah Rajab berarti awal wawa utawi bulan Rajab syahrullah iku bulan Allah al-asam kang kokok wa inama ja'ala pasti dadake Allah wa inna rujak karomatan ingkang dadi penghormatan li hadhil ummah marang iki ummah
wa fadluhu tawi kawulan tawi keutamaan Allah ala sair syuri ing atase kabeh perkara kafati hadil ummah iku kaya keutamaanane iki umat ala sair ummah iki ing atase sekene biro-biro umat wasani utai kang kabeh bilu syahrul Syaban iku ulan Syaban. Nah Syaban 10 sing tengah wa fadluhu tawi keutamaan ulan Syaban ala sairi syuhuri nyatase sekeri di biro-biro bulan kafal din nabi kaya keutamaan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sairi anbiya nyatase sekeri di biro-biro nabi alaihi wassalatu wassalam wasali sutai kang kaping Ramadan iku sasi Ramadan wa fadluhu utawi keutamaane Ramadan ala sairi syuhri nyatase sekeri piro-piro bulan kafal billahi ta'ala iku kaya keutamaan Allah ta'ala la khalqihi nyatase makhluk Allah wa rabbu ta'ala kapan lahir qadri kula qadr wa ya ta'ala qadr khairun kullu min abi syarif tinimbang sewulan sawane ulama dawuh nek wau alasane krana kemuliaan nabi-nabi niku dilairke teng mriku iki keutamaan teng kene dina 10 niku ya ana sing kono diarani Asyura krana hari yang ke-10 dari bulan Muharram tapi niku ana sing kandha meli mulane diarani dina Asyura krana dina Asyura iku penghormatan kang kaping 10 kanggo menghormati umat Muhammad kang nomor 1 bulan Rejab. Bulan Rejab iki wulane Allah Al-Azam. Bulan Rejab iki dadi kemuliaane umat Muhammad iki. Lah keutamaan bulan Rejab ngalake sekabeh bulan iku kaya keutamanane iki umat Muhammad ngalake sekabehane umat. Nomor 2 bulan Saban. Keutamaane bulan Saban ngalahake bulan liyane. Iku kaya keutamaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngalahake kabeh para nabi. Sing nomor 3 bulan Ramadan. Utamaane bulan Ramadan ngalahake bulan liyane. Iku kaya keutamaane Allah ngalahake sekabeh makhluk ini. Sing nomor 4 Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu luwih bagus tinimbang 1000 bulan. Wal khamisu wau kan sedasa. Lah niki nembe sekawan. Wal khamisu tekan kaping 5 yaumul fitri iku dina Idul Fitri. Wa yaumul jaza wa yaumul fitri yaumul jaza iku dina piwales. Yaumul jaza iku dina piwales. Artine napa nek sampeyan njaluk ngapura sampeyan bakal di ngapura. Lah nek sampeyan dijaluk ngapura gelem njaluk ngapura sampeyan ora bakal di ngapura. Mulane kudune saling maafkan. Dibales jadi nak sampai didolani ya balas dolan ada iku sing nomor 5 saat disutai kang kaping 6 ayyamul asri iku pira-pira dina suruh wa ya utawi ayyamul asri ayyamu dzikrillah taala iku pira-pira dinane zikir Allah taala sing nomor 6 ayyamul asri ya dina 10 iku dhewe karena 10 dina selama 10 hari awak dhewe dianjurke kang supaya zikir wiridan emut kali Gusti Allah. Wasabi utai kang kabeh pitu yaum Arafah iku dina Arafah. Sing nomor 7 dina Arafah. Wasaumu utawi poso dina Arafah kafaratu sanataini iku panglebu dosa tahun. Karena nek nggone poso Arafah iku
ganjarane iso mlebu dosa rong taun. Wasami utai kang kaping 8 yaumun nahri iku dina Idul Adha. Wa huwa yaumun nahri yaumul qurban iku dinane korban. Sing nomor 8 yaumul kurban. Wa ta'ala utai kang kaping 9 yaumul Jumat iku dina Jumat. Wa huwa yaumul Jumat sayyidul ayyami bundarane pira-pira dina. Kepalane pira-pira dina. Wala asyiru tawi kang kaping 10 yaum Asyura iku dina Asyura. Wa saumu tawi poso yaum Asyura. Kafaratu sanatin iku penglebur dosa setahun. Fali kulli waktin mongko iku kedue saben-saben wektu min hadil awqat saking iki pira-pira wektu. Karomatun tawi pira-pira kemuliaan jala kang dadekake ae rahmat sapa Allah taala kita Allah taala li hadil ummati marang iki umat ditakfiri dulubi krana lebur pira-pira dosane umat wa tadhiri khotoya lan bersihake pira-pira kesalahane umat. Sing nomor 5 Idul Fitri yaiku riyaya sawal bodho sesuk dodol iku sesuk dina Fitri fitrah iki dinane pembalasan saking Gusti Allah. Ora sampeyan temenanan nggih. Nalika ngabekti maring Gusti Allah, akhire jenengan entuk nikmat saking Gusti Allah iso merayakan Idul Fitri. Nggih. Sing nomor 6 dina sing nomor 10 dina sing kaping 10 yaiku dinane zikir marang Allah dina 10. Ya dina 10 iku 10 dina. Karena 10 dina iku wektu kanggo zikir tenggene ngersani Gusti Allah. Sing nomor 7 dina Arafah. Karena poso Arafah iku minangka kifarah dosa rong taun. Jadi sampean umpamane sampean balik 10 tahun mungkin lho 10 tahun akhirnya barang 30 tahun jenengan lagi tobat padahal balik ke 10 tahun berarti sampean dosa sing gede karena sampean pejajuk niku selama 20 tahun. Dan umpamane ngoten sampean tenang ae. Tenange mriku anggere sasi besar poso Arafah 2 tahun 5 tahun juga. Engko meneh sing nomor 8 dina Nahr yaiku dina Kurban. Nek pas dina Kurban yo poso. Tapi coba sanune. Jadi bedane kan ngeten. Nek bodho Idul Fitri, bodho niku cukup sedina. Sehingga sampeyan haram lakoni poso. Nek bodho dina bodho kuwi. Nek ini sampeyan malah dijutakno ora poso. Berarti tanggal 2 Syawal. Nek bodho Idul Adha, bodho sampeyan ora oleh poso. Nunggu jarak meneh tambah 3 dina yo rupane dina tasek. Nek dina tasek sampeyan yo gak oleh poso. Ini jenenge bodho besar. Idul Adha. Dan antusias nih masyarakat Jawa rata-rata, luwih nek kene bodho Idul Fitri, karena modale entek. Lah ora entek, cangatu, engko dipadu karo napa?
Coca-Cola, Fanta, sing meh kedaluarsan regane murah. Lho yakin ya ora ana nek mutu kuwi apa sing nyanyar nang ngandel aku sabodo-bodo sogatan Fanta, sing expired aduh ora ngandel. Ya sing ditunggu ya sing dilungas expired entek ngoten niku. Nggih. Cara Maret ya. Alah wis April tak dituku. Krana murah. Cawis tamu ning Gusti Allah dicawuhi sing murah. Lho ngoten nek bentuk megahno sampean kalah kowe. Soale nek tamune Gusti Allah. Lho kok tamune Gusti Allah lha ora. Krana wong dolan nggone kula jenengan niku krana hormat dhateng dina sing dimulyakake dening Gusti Allah. Kare-kare sampean subuhi Fanta X payet repot ta. Lah terus apa ya kopi lah di segeri berotot suwe jago. Jadi umpamane berapa 20 tahun iki. Nek 20 tahun, 10 tahun juntul. Engko ketambahan poso pas Tasu'a pas wong macam-macam kata pokoke. Mulai bentuk poso-poso nggih Rejab Ruwah. Nek poso karuan sasi posone karuan. Nek sosiale nek sasi posone sing dibuktikno gak sing puasane. Puasane nggih tetep nganti sedina per sedina nggih selama 1 bulan tapi amalia liyane sing ditingkatno. Mengko nek gune besar nggih besar ngene suwo dan seterusnya. Ngoten nggih. Jadi niku lho umpamane sampean 10 tahun balik. Lah pamerdi niku awet 11 tahun sampean dipamerdi. Yen nalika sampean salah dihukum. Nggih, disiksa krana salah. Lah nek 30 tahun lagi tobat berarti sampean indikasi melakukan kesalahan, melakukan dosa, yang akhirnya akan mendapat siksa itu selama 20 tahun. Lah niku tebusane ya nek pas Ramadan ini, pas Saban wingi, pas Rejab wingi-winginane niku. Lan sampeyan pas metu ketemu aja ketinggalan, kekendel sampeyan. Nggih. Bayangno. Nggih. Zaman tahun pura sampeyan mlebu Islam ibarate. Nggih. Nom-nomane maka batu goaya. Manggo caping loakan. Nggih. Karepe piye? Ora piye-piye wae nuruti pitutur karo Gusti Allah. Sing nomor 2 dina Nahar yaiku dina Qobah. Sing nomor 9 dina Jumat yaiku bendarane kabeh dina. Sing nomor 10 ya dina Asyura iku dhewe. Poso dina Asyura bisa mlebu dosa setahun. Nggih. Tanggal 10 Syura sampeyan poso metu setahun. Arafah tanggal 9 besar sampai poso berong tahun lah ora sing 10 tahun iki. Soale kono nek jenenge poso tarwiyah. Sampeyan ana meneh poso nek ngene suro kemis Jumat Setu 700 tahun malah iku. Wah, sampeyan setahun juta tukang mati. Lho, kan ngoten. Soale ngeten lho, wong nek napa nggih nepati tenggene kebagusan niku leluhuri sing sak wekdal niki tenggene barzah niku ndongake tumrape wong sing do nglakoni ngamal apik. Gusti, anak-anak kula niku lho Gusti, putu-putu kula niku njendang-ndang Wanisa bin Urwah lan saking Hisam bin Urwah nabi saking bapak Hisam bin Urwah anak Aisyah sing doro Aisyah radhiyallahu anha kala dawuh sapa doro Aisyah dewi doro Aisyah kana ono apa yaum Asyura dina Asyura yauman iku dina tasumu kang poso ing dalem dina Asyura sapa Quraisy wong urip fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah
bahkan alam apa ya muaso yasumu iku poso ing dina Asyura sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Makkah ing Mekah. Falam mako dimangko terkale rawuh sapa Rasulullah Madinah ing dalem Madinah farodho merduake sapa Rasulullah siama sa'i Ramadan ing poso bulan Ramadan. Pakolam wong dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ing Nabi ini satemene ingsun kuntu iku sapa ingsun umir tu iku den perintah ingsun bisa umi Asyura kelawan poso yaumi Asyura faman mongko ta sapa ning wong sangat iku karo sapa man sapa mongko poso mambaman lan utawi sapa ning wong sangat iku karo sapa taroka mongko ninggalake sapa man wa ruya den riwayatake ana Aisyah ta sing ndoro Aisyah radhiyallahu anha qala dawuh sapa ndoro Aisyah yaum Asyura utawi dina Asyura yaum tasi iku dina kaping 9 wa qala lan dawuh sapa sebagian ulama yaumul hadiyah asyar iku dina kaping 11 wa qala dawuh sapa sebagian ulama utawi yaumul Asyura yaumul hadiyah asyar iku dina kaping 11 wa asaruh utawi lan dawuh sapa kang luwih akeh akeh ulama ala nawi ngatai sedune yaum Asyura yaum Asyir iku dina kaping 10 wawalam diriwayatake sang Isa bin Urwah an abihi ana Aisyah panjenengan dawuh artine ngeten dina Asyura iku dinane wong Quraisy padha poso ning zaman jahiliyah nggih mulane poso Asyura niku nggih poso sing dilakoni wong sedurunge awak dhewe. Nggih, nek temen Kanjeng Nabi kanggo bedakno antarane kaum jahiliyah karo awak dhewe sampeyan nek poso sekedar poso tanggal 10 ning kon poso nang tanggal 9 Tasu'a. Ngoten. Nggih. Lah sampeyan ngendi? Ya nek kula nggih ngene sing kepenak. Artinya kebenaran itu pripun nek pas delalah semangat-semangate pas tanggal 9 kula nggih poso tanggal 9 karena napa dengan alasan pembeda kanggone awak dhewe karo wong jahiliyah niku poso Tasu'a tapi nalika akhire kepotan tanggal 9 ya poso tanggal 10 dengan alasan nek poso tanggal 10 piye wae sing akhire marai dadekno dibedakno iku nek wis poso tanggal 10 lah digoban kanggone bedakno nek iku tanggal 9 mene sing kanggo bedakno didhisikno ngoten nggih lah sing bener piye sing bener sing gelem poso nggih soalé posone kok karo-karone kadang yo kabeh gak kecethok. Dina Asyura iku dinane wong Quraisy padha poso ning zaman jahiliyah. Lan uga dipasani dening Rasulullah ana ing Mekah bareng ana ing Mekah. Bareng rawuh ing Madinah Rasulullah diperdoake poso Ramadan. Akhire Nabi dawuh ingsun iku diperdoake poso Asyura. Dadi poso Asyura iku kafardonane mligi tumrap Kanjeng Nabi nek awak dhewe niku sunnah. Dadi sapa wong kang karep kena poso nek sing ora karep ya kena ora apa kena poso ya ora apa ora apa. Diriwayatake saking Siti Aisyah panjenengan dawuh dina Asyura iku dina kang kaping 9. Lah sampeyan ulama dawuh dina kang kaping 11. Nanging sebagian akeh ngarani sebagian akeh ulama ngarani dina dina Asyura itu dina sing kaping 10 saking Muharram. Sing bener piye sing bener sing gelem poso wae. Babu fadli sawit tatawuhi utawi iku bab nerangke keutamaane poso sunat
wa sawmi ayyamil bidhi lan poso pira dina kuning. Ola dawuh sapa al-faqih Abu Laisi As-Samarqandi rupane Abu Laisi As-Samarqandi rahimahullahu taala. Hadatsana Al-Fatih Abu Ja'far hadatsana Ali bin Ahmad hadatsana Isa bin Ahmad hadatsana Ibnu Wahb an Amr bin Muhammad Al-Ma'mari anna Zaid bin Aslam apa stune Zaid bin Aslam hadatsana nyritani sapa Zaid bin Aslam ing Amr bin Muhammad wa qala dawuh sapa Amr la a'lamu orang ingsun illa annahu kejaba dene hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu di Rasulullah qala iku dawuh sapa Rasulullah al amal ta'i kurang amal khamsatun iku 5 fa amal mongko utawi 5 libi mislihi iku ngamal kang dibales kelawan sepadane ngamal wa amalun lan ngamal mujibu kang natrapi mlebu swarga wa amalun lan ngamal biasroti kelawan wa amalun lan ngamal biasroti kang dibales kelawan 10 wa amalun lan ngamal bisa imiate kang dibales kelawan 700 wa amalun lan ngamal layak lamu kang ora pirsa sawab amilihi ganjarane kang lakoni ngamal illallahu angin sapa Gusti Allah. Fa amal amalu mongko ana pun te ngamal alladzi kang dimislihi diwal kelawan sepadane ngamal para junung wong yang malu kang lamal sapa rajul sayyatan ing laku ala yuktabu dicatet sapa alaihi ngaten rajul wahidatun apa disi kaelian wa rajulun lan wong lanang yahimu kang nejo sapa rajul bi'ana kelawan ngamal bagus walam yamal lan orang lakoni sapa rajul ha ing hasanah fayutabu mongko dicatet lahu kedue rajul apa hasanatun siji kebagusan wal amalu tami ngamal mal mujibu kang natrabu maning wong lagi kang ketemu sapa Allah ing Allah layak butuh ale ora nyembah sapa manillah wa ing Allah wajib lagu marang man aljannah apa swarga apa swarga wa man lan wong lagi kang ketemu sapa man Allah ing Allah ya butuh ale nyembah man ghairu ing saliyane Allah wajib lahu kedue man marang man annaru apa neraka wa amalu ta ngamal alladzi kang biasroti alladzi kang biasrotin diwal selawan 10 biasrotin kelawan 10 bagusan manik wong amila kang ngamal sapa man asratan ing kebagusan bayu tabung mengko dicatet lahu kedue man asyaratun apa 10 kebagusan wal amalu ta ngamal alladzi kang bisa hati diwal 700 man iku wong amila kang ngamal sapa bisa billahi taala ing dalem numrih ridane Allah taala ayo diku nanjake sapa man bidali kang dalem ngono sabilillah bayu tabu moko dicatet lagu kedue man sak umiate apa 700 kebagusan wal amalu ta ngamal alladzi la ya'rifu kang ora pirsa sawab amali ganjarane wong kang lakoni ngamal illallahu ani sapa Allah bahwa monggo iku utawi al amalul ladzi la ya'rifu sawab amalihi asomu iku poso. Iki panjenengan tua dawuh ngamal bagus iku ana 5. Nggih. Ngamal siji ngamal sing dibales kanthi sepadane ngamal bagus nek sampean ngamal 10 nggih 10 nek siji. Kang dadi sebabé mlebu swarga. Ngamal bagus kan diwales 10 ngamal bagus kan diwales 700 lan ngamal kleru di nomor siji ngamal sing dibales kanthi sepadane nggih uga terus ngamal bagus kan dadi sebab mlebu swarga 3 ngamal bagus kan dadi diwales 10 papat ngamal bagus kan diwales 700 lan ngamal bagus kan ora weruh ganjarane ngamal iku kejaba Gusti
Gusti Allah. Lah ngamal kang diwaos kelawan sepadane yaiku wong lanang kang nglakoni Allah. Dhewe namung dicatet nglakoni ngamal Allah siji. Lan wong kang nejo nglakoni kebagusan nanging ora bisa nglakoni, sehingga dicatet nglakoni ngamal bagus siji. Tapi uga nejo bentuk nglamun. Krana sing dibayar ngoten iku sing niat. Lah kategori niat nggih nejo sesuatu sing dibarengi karo penggawean tertentu. Nggih, dadi sampean pamane aku ngubengi bar traweh tak ngaji. Sampeyan kan ngono. Tapi gak buktekno melalui tindakan. Ya sampean turu kaya ora. Niku ora tok. Lah nek ya kontone ya secoba aku gak ngamal gak ngamal. Lan wong kang nejo lakoni kebagusan nek ora bisa lakoni. Dicatet ngamal bagus siji. Dadi nek niat iku bakal dicatet nglakoni ngamal ampun iki. Ngamal sing dadi sebab mlebu swarga yaiku wong kang ketemu Allah sarana nyembah kejaba sarana nyembah. Sarana ora nyembah kejaba mari Gusti Allah. Iki kula jenengane termasuk wong sing ketemu kali pengiran sehingga akhirnya nyembah ngabuti mari Gusti Allah. Waya poso-poso, waya sholat ya sholat. Lan sapa wong kang ketemu Allah Ta'ala sarana nyembahane Allah mesti mlebu neraka. Ngamal kang diwales kan 10 yaiku wong kang lakoni kebagusan nuli dicatet 10 kebagusan ngamal kang diwales. Ngamal sing diwales kan 10 yaiku wong kang lakoni kebagusan nuli dicatet 10 kebagusan. Jadi sampai nek ngamal bagus ya berarti ditulis 10. Tapi nek ketengasane ya nek ikhlas. Nek sampean krono agak-agakan ya ora iso. Ngamal kang diwales 700 yaiku wong kang ngamal fisabilillah utawa ngetokake ato kanggo ngamal fisabilillah. Oh gak ana ya kejaba nalika nglakoni sesuatu mau sing dituju mung ridane Gusti Allah. Iku balasane 7. Lah ngamal sing dicatet ngamal sing ora loro ganjarane ngamal iku juga Allah yaiku ngamale wong poso. Dadi amalan poso niku nggih sapa wae gak ana sing roh ganjaran jumlah iku gak roh. Kejaba Gusti Allah. Qala fakir rahimahullah taala wa la uswab al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.